Wayah dudu wayahe. Kuwi mung nganggonku sare. Banjur ngagarake pusaka ning jajak. Apa karepmu, Dolopati? Kang Mas Surya Bawana. Wigatosipun kula mung panjenenganipun Endra. Kula badhe nyuwun panguwaos agung ing kraton Medang Agung. Panjenengan sampun boten dipun pitados dening Nayaka Praja lan kawula. Mila ratu kedah gantos kula ingkang jumeneng ratu panjenengan kedah lengser saking nagari Medang Agung. Laturi mresani menika wadyabala ing kadipaten wadyabala penderek kula sedaya ingkang nyengkuyung kula ingkang jumeneng ratu. Dimas Dolopati. Wis ora waras. Apa tok sengguh negara iki kagunganku. Banjur saiki kowe duweni karep kang kaya mengkono. Sliramu kekadangku, Dimas. Putra dalem swargi kuwi mung loro aku lan sliramu. Inggih. Kamukten Medang Agung dening Rama wis diparingake. Medang Agung aku kang kepareng lenggahi, sliramu lenggah ning Kadipaten Madyantara. Napa sebabe? Sliramu saiki duweni karep kang kaya mengkono, Dimas. Sang Prabu Surya Bawana. Kawula sampun boten pitados kalian sampeyan ta. Menika kula aturi lengser menapa kula pejahi. Muga dhisik. Dimas Dolopati. Nek pancen sliramu kepengin lenggah dampar ning Medang Agung, aku ora bakal owel. Aku ora bakal gondeli. Ning mestine ora nganggo cara kang kaya mengkono iku, Dimas. Sliramu kekadangku mestine duwe tanggung jawab njaga tentreming kawula ing Medang Agung. Raharjaning kawula ing Medang Agung. Nek yen aku tok peksa maringake pangwasa. Wong aku tok pateni. Aku tok pateni ning negara tetep jejeg lan tetep kukuh, Dimas. Panjenengan terima pejah. Mati sang Prabu. Mati. Tawon. Kang Mas suwun pejah. Kambok Ratu beneran pun ngalang-alang Kang Mas Surya Bawana ngendika piyambak yen mun saged ditekaken panguwaos pun saged dados pangayomaning kawula katinimbang menika bisa terima pejah kula ingkang jumeneng ratu Kang Mas patrima pejah iki Mas Dolopati. Ya, Jeng. Penggalih kadining Dimas. Kowe ajeng bakal lenggah nang Medang Agung. Monggo. Ning aja kanthi cara kaya ngono kuwi. Kang Mas Prabu Surya Bawana iki garwaku. Kabeh bisa dipetong Dimas Dolopati. Kang Ratu. Pangandiku panjenengan menika leres. Nanging wonten mubah musi ing alam lan jaman. Kang Ratu pinangka prameswaring ning Narendra. Kenging menapa boten gugah ati ning ratu sifat lanang ngayomi kawula ing kepapanandhang. Diajeng. Kang Mas Prabu Surya Bawana. Nalika aku kajumenengake nata ing kraton Medang Agung, aku wis sumpah, aku wis prasetya ning ngersane para paranpara, ning ngarepe para nayaka lan kawula ing Medang Agung.
yen aku bakal ngayomi. Aku bakal gawe kerta raharjaning kraton Medang Agung. Yen saiki Medang Agung diancam dening bebaya, aku banjur miyur ana ngendi watak satriyaku Diaji. Namung kawontenan sampun mepetaken Kang Mas. Restunipun kula inggih awrat badhe matur kados ngaten menika. Namung kula ngiman sampeyan dalem Kang Mas. Menawi saestu sampeyan dalem dipun citra. Sami kemawon kawula ing Medang Agung kesalan sampeyan dalem. Boten gadah panguwas. Boten saged ngayomi. Dalaran kawontenan inggih mepetaken Kang Mas. Ya, Cik. Ya. Ya. Aku ngeman rusak ing negara Medang Agung. Aja nganti kawula dadi banten mergo tuwing perang. Ya. Dimas, Kula Kang Mas Prabu Suryabawa. yen pancen Slira Madreng bakal lenggah dampar ing Medang Agung, panguwasa bakal tak tulungaken. Nanging Dimas, aku mundhut sliramu kudu wicaksana. Ayo mono kawula Medang Agung gawe tentrem kraton Medang Agung. Mergo kuwi kang dadi janjiku marang kawula Medang Agung. Sakmenika ingkang dados ratu kula Kang Mas. Ingkang gadah panumaos kula supados Kang Mas menika lerem, Kang Mbok Ratu menika lerem ngeningaken raos kedah mapan wonten ing papan ingkang winadi. Apa sing tak karepe iki, Mas? Panguwasa wis tak paringake. Panguwasa sak wutuhe wis tak paringake, Dimas. Apa kersane? Badhe mangertos ing dados kekajengan kula. Anggara, nggih. Sandala Gundala, nggih. Kang Mas Prabu Suryabawana Kang Mbok Ratu Prameswari lebokke pagunjaran. Sendika, Kanjeng Adipati. Saya kurang ajar kowe Dimas Jolopati. Ya, Cik. Kang Mas Prabu Suryabawana Kang Mas. Ora perlu kowe matur Kang Manekawar. Wis ora ana gunane. Ing perkara iki aku lan ora sak rebuk bener luput ala lan becik. Ayo lelakon iki adile mung dilakoni. Ayo Kang Mas. sepira wadaya wetan kan kulon. Ya semono kuwi tresnane Gusti marang aku lan kowe. Ya yen aku kudu mapan ing pakunjaran tak lakoni Jolopati. Monggo. Monggo padha lajeng Kang